tuan rumah Mas Discovery kali sinten kita ya. Sopo jenenge? Aku pengen cerita. Cerita apa Mas? Tentang kita berdua. Waktu aku ora setuju. Mergo kowe lan aku padha lanange. Marang sliramu ojo aku ra mundur teko atimu masih sadaya ra ngerestuiku koyo tepuk kancing kondo mejo ben Gusti ngestui wong tuwa bisa apa genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti boten sare Mahit Saudara. kondomu marang aku kowe bakal berjuang nanging aku mereng sliramu ojo sampe salah jalan. Aziza, hey. Aku mundur, masuk hatimu masih sadaya. Hey, rangga genggaman tanganku kalau kamu ragu optimis wae Gusti boten sare genggaman